potong. Wah, kocak nganggo ya, wedok iku elek-elek bonceng ning gara beri. Ngepet. Ini sore lho, Bang. Sing tuku ngene. Tenang ta. Coba gak kebencuk. Tapi kan tek sih. Coba mikir kabeh kae. Ini, iki. Dorong kok ge kono pari. Dorong. Ini wis gak ngira. Ben ini obek maneh pari. Dek, sak nih, Bang. Ya bisa nyawang tok ae gak duwe. Ya nguli-nguli kaya lek gak barang Aku masalah. Aku teko melok EP kayak gak payu gak apa-apa. Sik gak kalah karo sing lor. Ayo. Jujur kalah tak karo sing lor. Yo gak ono saburan kuno sake gak umak. Lah lapor rek diperban barang ndukur iku. Niku lho Pak. Aku